inggih wonten Gunung Lawu. Mangke saged kepanggih nek empun enten tangga sing urip empun padha kocak alam. Intine sing cedhak laut utawa cedhak segara pun dikocak kalih jenenge. Matur suwun Bapak Indra ingkang dipun suwun mugia Gusti kang damel gesang maringi utawi pitedah ingkang saorse jejering urip nyawiji manunggaling kawula Gusti. Sekawit ngaten, para urip sedaya ingkang nyandang gesang sakmenika sampun kelangan lacak bab mengenai masalah kejawen ingkang sejatosipun Jawa ingkang jawata. Sekawit ngaten Bapak tawi sedulur, bab ira-iran tatanan tiyang Jawi sing wedal sakmenika kathah ingkang dipun bab utawi dipun suwun etung sedaya Jawa masalah itu. Nek masalah sing ping silsilah saking Trah Ratu Locuplik sekedhik saking Jawa Timur mengenai saking Ratu utawi kerajaan Sri Aji Jayabaya Kediri ingkang sampun rumiyin nggelar jajan sakbumi Nuswantara. Sekawit Sri Aji Jayabaya Kediri nika saged ngedalaken utawi saged maringi sekian buku para resi para wiku entene buku nggih enten sing didamel Among Tani, buku Bintang Jemur, buku Rangga Wasita, Sabda Nata Pandhita ingkang direngkuh keraton saking Jawa Timur. Mila ngedalaken sedaya niku kathah ngelmu tasih dipun asta sepindah sakmenika tasih wonten namine pengklemunan sing asmanipun Sepiangin. Lah Sepiangin menika munculipun mboten saged diwastani utawi mboten saged dipun tiru nek urip menika mboten trah utawa mboten keturunan, saged miber sing tanpa kelar, saged mletik sing tanpa sotak. Sakbadana niku sedaya ngedalaken dinggih perhitungan secara perdukunan sak bumi Nuswantara khususipun. Mila semonten diagem para siwiku sing ingkang ngasta perdukunan mbok inggih sadaya menika saged nyawiji guyub rukun anggenipun netepi rapah jejering urip bab masalah itu. Nek wedal dipetik sakmenika sampun cumanika dileberke utawi ngadhap saking Keraton Angkleng Dharma. Menika tasih wonten silsilah sekiing urip menapa kemawon saged ngendikan utawi saged wawandikan wicara ingkang kados kula panjenengan ingkang saged ngraosaken utawi urip golong dilikit tekad nyawiji marang kalih Gusti ingkang asma Aji Ginem. Dak Aji Ginem menika saged ngaturi sedaya kewan. Lah mila menika sampun diaturaken. Lah menungso urip utawi tiyang gesang menika sedaya unjuk rasa. Upama sakniki nek kados rumiyin nggih nyuwun bantu supados sekian para urip tiyang niku nek nyambut damel rinten dalu sare niku saged lestari mboten gringsik utawi mboten glebeken zaman riyin.
niku sing saged matek utawi saged ngendhelake niku saking Angkleng Darma. Lah Angkleng Darma menika pertapane tenggene Malawapati. Ngantos wekdal sakmenika tasih wonten panggenan utawi saking sesingitan wonten Malawapati punika. Lah niku seke sumber utawa saking ilmu tasih jangkep sing boten dijangkepi niku Setyangin. Lah wedal di asta Angkleng Darma niku sampun boten wonten ngantos dumugi Sri Aji niki sing Brawijaya. Mila Brawijaya menika medhar nggadahi utawi keluwihan piyambake dijenengi Ratu Panah Jawa. Ingkang ngembani utawi ingkang ngomong menika Sabda Palem Nayagika. Kepanggih kalih Brawijaya intine boten narujuki nggadahi pemanggih kepanggihan kalih Syekh Subakir manggenipun wonten Gunung Kidar. Lah ing sekawit wonten mriku sakmenika perjanjian ngantos 7 dinten 7 dalu mboten enten kendhate. Lah menika mboten saged dirampungi cuman nyuwun utawi supados saged nunggal wonten tanah Jawa nggih bumi Nuswantara. Dililani sedaya saking atur Syekh Subakir diseseni kalih Brawijaya Majapahit nggih Ratu Tanah Jawa. Ananging Sabda Palem Nayagika ugi nglilani dipun paringi wedal gangsal atus taun. Lah sampun kelampan gangsal atus taun sakmenika agama Jawa utawa agama Buddha dipun suwun kalih Sabda Palem Nayagika. Perjanjian kala wau menika paseksene sedaya sampun wonten. Era-eran menika Sabda Palem menika pun meling janji kalih Brawijaya. Iya Brawijaya, kowe tak ngomong ya ana yaene. Saiki tembungem amarga sangka keturunan sing duk nalika labuh-labuhe saking Bupati Tuban diparingi estri kanggo Bupati jaman rikala rumiyin ngantos mbabaraken putra kakung ing wekdal rumiyin saking era sejarah asmane Kasan. Lah menika sampun adewasa piyambake niku pinicitrah keturunan saking leluhur kraton didukung para wali para sunan piyambake nyuwun pelungguhan utawi nyuwun panggonan supados saged mranata utawa merangi pisaken dipun dukung para wali para sunan wau. Lah sakmenika nggadahi pinyuwunan sing diaturi kalih Brawijaya wonten Demak Bintara disebut Kasultanan. Lah sampun diangkat Kasultanan sing ratu sing bupati saking Tuban saking Bombong Seneng putra menika saged jumeneng Kasultanan Demak Bintara diwisuda para wali para sunan dados Raden Patah. Raden Patah. Nggih. Lah sakmenika Raden Patah pun jumeneng dadi ratu utawa sultan ing gone Demak Bintara. Tapi paseksene niku wau sing Islam mlebu tanah Jawa pun diaturaken kalih Sabda Palem. Piyambake niku mengkrat teng ngene Gunung Merapi mretapa ning sisih arah lor kulon. Lah sing
Brawijaya pun nganggo gelar Syekh Sunan Lawu munggah nang pucuke Gunung Lawu dados ratu tenggene Gunung Lawu ngantos sakmenika. Benjang nek enten nyuwun utawi mbledhose Gunung Lawu sing pertapane Sabda Palanaya Genggong niku tandha-tandha ajeng nyuwun agama Jawa utawa agama Buddha. Sampun dipun lampahi sakmenika sampun mlampah nanging dereng saged manggihi wonten Gunung Lawu. Mangke saged kepanggih nek mumpun enten tandha sing urip mumpun padha kocak alam. Intine sing cedhak laut utawa cedhak seborong pun dikocak kalih jenenge toya. Sakwonten segara Bapak berturut-turut ngantos 2023 niku bertambah ngantos 2020 niku pun gede sangat. Sepurone lho Bapak. Mbok menawi atur kula kirang plek utawa kirang sepi para sedulur kula uga tiyang biasa. Mboten nggadhahi menapa-menapa nanging kula jejering urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekawit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun, sedaya saged disinaoni utawa dipun serat. Sardini Mbah Dani siap alias Mbah